Ing sawijining esuk, Bayu tangi luwih rina saka biasané. Swara manuk prenjak muni saka wit jambu ing pinggir omahé. Dina kuwi pancen ora kaya dina-dina liyané. Ibu wis tangi dhisik lan masak sayur bening lin sing ambune ngambang nganti tekan kamar Bayu. Yen dina iki kowe ora kesusu, coba tulung ibu nang pasar. Yu, pangandhe ibu saka pawon. Bayu mesem tipis. Wis suwe dheweke ora melu ibu menyang pasar amarga kesibukan sekolah lan gawean rumah. Nggih Bu, dina iki aku sengaja ora arep cepet-cepet menyang endi-endi. Banjur dheweke mlaku bareng ibu nyeret kresek kosong lan payung cilik. Ing dalan dheweke krungu ibu cerita akeh bab jaman biyen carane ngopeni Bayu wektu isih bayi. Kepriye angele golek dhuwit kanggo nyekolahke lan pira pengin ibu ndeleng Bayu dadi wong sing manfaat. Bayu mung meneng, ana rasa nyesel sing alon mlebu atine. Wis pirang-pirang taun dheweke sibuk karo urusane dhewe nganti lali yen ibu wis tuwa lan kerep kesel. Nalika tekan pasar, ibu meh kesleo amarga dalane licin. Kanthi cekatan, Bayu nyekel lengene. Matur nuwun, Yu, wis gedhe kok tetep ngeling ibune. Ibu mesem lirih. Bayu kecenthel, omongan kuwi prasaja, nanging ngena banget. Ing kono, ing tengah rame lan ambune pasar, Bayu ngerti yen wektu karo wong tuwa ora bakal lali. Yen ora dirumacaki kapan meneh. Dalan bali saka pasar kaya luwih dawa lan luwih ayem. Bayu mbantu ngatur belanjaan, buka lawang omah lan ngewangi ibu masak. Wektu awan ibu ndeleng Bayu lan kandha ibu ora butuh barang sing larang. Ibu mung butuh anak sing kelingan marang wong tuwane. Bayu mung bisa ngangguk ing jero ati dheweke janji. Wiwit dina kuwi ora bakal ana meneh wektu kang kebuang kanggo lali amarga ibu.